Hey, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, hah? Sing tak pangan, dipangan adikku lur. Enak pol kok e. Sunadi lho gak doyan. Sunadi lho ambil elektrik. Iku mang mari di. Tup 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 tup. Ngono. Ya. Enggak lah. Enggak. Piye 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 apa to ya Allah. Aku iki lagi nge-vlog lur. Karena aku ditinggal di Surabaya, gak diopeni lho, bergadus kayak ngene susuku sampai ampek. Pengu. Iki lho lur, masku lagi treadmillan ngono iku ya. Iso il ambek lef barang. Sing dibakar ki opo kardio ta, lemak ta opo? Ora pengen vlog ya. Ah, vlog aku. Iki mang aku wis mari nggawe video drama-drama ngono kuwi lho. Ih. Jangan disenggol nanti mengeras. Ya ampun, iki mang lur ceritane aku bikin drama kan. Cek ya lur, tak tinggal diluk ya. Bikin drama nanti disaksikan di Gibam ya. Aku promosi gak apa-apa kan, gak apa-apa, Kang? Apa-apa. Baik deh. Jadi aku bikin drama lur lah kok grimes udan, gak sido nutuk, ditutuk nemene. Dadi ya dintenya ya. Iki lho iwakku mang wis dibadok adikku delokna. Kae lur. Yang ini ki aku meneh kapan-kapan tak iki ya lur treadmillan ambek jogging-jogging gini ya. Biar susuku ikut tetep kenceng. Heh? Ya gini. Hai. Aku sambil nge-vlog. Ini implannya itu ya lur, masih apa? Enggak stabil, enggak ada stabilizernya. Ini enggak mau yang megangin dah. Nah, bentar ya lur. Ini tumor apa susu ini? Nah, gini kan cantik terus lengannya gini kalau cewek itu ya. Celananya gini. Nanti kalau kalian pengen singset ini, perutnya itu pengen slim gitu ya, itu jalannya gini, Lur. Larinya itu gini. Kalau biar tetap montok itu degek. Degek. Degek Lur gini. Jadi kalau dari samping itu kayak gini ya, Lur. Kalau makan setiap hari 5 kali 10 kali enggak apa-apa. Yang penting setahun poso. Mati jebret aku lur treadmillku bejat kesetrum mau. Di sini bahannya saling lur. Tak gocelane ngene wis. Hihi. Hai, selamat pagi. Sampai kok ngomong pagi. Di pagi sih. Bengi lah opo iki? Mas Bam ngangkat. Motoku katarak lur, tak ketok. Ini lagi live lho. Lagi bikin konten lor. Pokoknya saksikan Pokoknya saksikan terus ya lor. Saksikan terus di Gibam Vlog. Jangan di skip-skip iklannya. Makasih. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Pokoknya nantikan drama-drama dari Gibam. Oke? Iki aku semangge-mangge lor. Susuku tambah pecah kok. Ya lor, sing live. Modon. Tak modon aku. Assalamualaikum. Untung gak tiba lor, ya Allah, ya Allah. Cek aku tak icip, iki ya rotine. Rotine adikku leh gawe mau. Tak upload apa iki? Telepon yo. Wes ta, gak ngono engko lek tak upload di sini iku durung ngapung kok piye. Kata tak lor. Angel lo wedi karo aku lor. Baru bilo. Allah Mas, piye kabare Mas? Tambah cilik aire, anune gak cilik, awake cilik. Ya Allah. Gemes deh. Ayo Mas, kapan-kapan rene dulinan karambol, jeglekan maneh tangane sama cek keting. Karambol ben maru, Pak. Iya kayak Terus remian barang, ngombe banyu sumur kae. Oh iya maru ya. Heeh, ambek iki barang. Ki lur tak delokno lur, ho. Rasane koyo aneh wae. Banana. Banana bread. Banana telek. Banana bread. Banana bread. Lah tak kira manuk. Manuk. Gedang manuk. Dicipi sik lur iki kejune nandi iki. Gak salah aku lur ngomong ngene iku, soalnya gak kepo. Lo gedangku lur, gedangku. Digawe gak ampun. Iki lur. Ketan gengen endel melengo.
maklum ya dek, Angel. Kamu ini kangen pedul. Kangen pedul. Biar cari neng ono pahit. Justru gak makan pedul. Apa sih? Banana bird. Rasanya koyok kak. Iya ono. Rasanya gak koyok manuk. Jadi banana bird. Lu kejarnya ki. Oh iya sedang. Iya enak kok enak. Hah? Enak. Tapi aku cuma bercanda. Dek, gedang, gedang rojo, pisang raja, pisang buntung. Ini gedang, gedang rojo kan? Iya. Tapi belum mau kayak gedang mana? Ayo, apa tau waktu ya? Aduh! Hampir! Mau ngisi-ngisi dong saat ini. Berarti aku mang dulu apa mau gendeng? Ya Allah. Iki mah agak lur ceritanya aku iki mah ngarep ganti klambi toh. Eman tak konten ni sisan, bae ana sing kangen Sunade. Ya mbo dikangeni pora koyo raro. Oh. Banana beke aku enak. Aku tak nyopo rek ana sing medhus apa iku ya. Mbak Devi. Mbak sapa iki Virgin? Virgin. Rina. Oh iya Mbak Rina. OTW langsung rek. Iya Sista. Ajeng iki. Gak pengen ta? Duwe awak koyo masmu ngene iki. Bakmu gitu mau? Bak. Kedelok banana bread. Tak mimik iki lho arep lho. Jangan kentang-kentang. Engko banyune metu lur. Yes, ngonoe lur. Aku ate mati lur keselok lur. Pokoke aja lali subscribe, like, comment dan share. Terima kasih rek rek. Loken. Subscribe yo. Sepurane lek suarane berisik. Senang de berisik. Ah ya ampun, maaf nggih. Ya dadah, assalamualaikum. Wena.